Wong iku ringin bencong Jombang. Wah, Pur. Sampean ngerti gak sampean tak telepon? Tak telepon tak kongkon mrene, ngerti gak? Lah apa kon telepon aku? Wong aku kate luar kota nang Jogja. Healing aku. Aku iku katene juruhat. Apa? Juruhat. Curhat. Iya. Wong aku dhewe sumpek ambek kehidupanku kok malah curhat ambek aku katarak matamu kon. Aku itu lagi sedih, Mi. Lah urusanmu kon bah sedih bakal. Karena kita itu bestie, kita berteman. Ayo. Besti apa? Wong gak pokro. Lah kan aku ya apa-apa masih gak pokro kan temanmu. Ya iya sih kon koncoku tapi yo gak jelas. Getun kula duwe kanca kaya ngeten iki ayu rupane. Keplek. Lah apa tak aku keplek aku iku ya belajar pinter. Kok sampean rasakno dhewe keplek apa gak? Aku karuan gak duwe kanca ngene, aku iso asam urat gatal jamur perkara iki. Mi, Mami. Apa ngerti gak? Bojoku. Sing gantenge sak Jawa Timur kuwi. Sapa? Rasa ganteng. Iya. Oh, matane katarak. Bojoku rasa kuwi ya. Iki mang pamit aku jarene katene nang golek apa iku jenenge sing nyanyi-nyanyi muda-muda kuwi lho, Mi. Purel. Iya. LC. Iya, ondolan. Iku njaluk duit aku wis tak transfer 50 juta jarene njaluk ge tuku ngono. Rasa iku lak bojomu. Iya. Kon terus rasa iku mau kate nang purel. Mbok kei duwe. Tak kei duit. Lho lah, congok kan Bu, Pak. Wong wedok congok keplek bento bengor kon. Loh, ya dikarenakan tak kei duit itu seorang istri itu kan harus berbakti pada suami. Apapun kesalahan suami kita kan harus tetap memaafkan. Tapi mek bojo nang purel ngeinge. Mbok kei duwe ya kon congok 7 turunan 8 tanjakan. Lah aku daripada aku dipegat kan yo tak kei duit. Duh aduh, Gusti nyuwun ngapura lho, lak bener kula ngomong, masih ayu keplek. Dipegat rasa isuk sore kon mesti oleh jodoh. Kon mek taruhan ambek aku wong kene lak sing gelem. Loh, aku nek wong lanang kuwi akeh, tapi sing tunggale kaya rasa iku ra enek. Aku wis kadung cinta. Anane kon iku kadung cinta ambek rasa kon iku disuwukno. Blok goblok. Leh, aku lo gak panas, apa aku disuwuk? Loh. Awakku, loh, bathuk kowe gak panas. Bathukmu gak panas tapi utekmu kopior. Kon iku ya kon iku didukunno. Aku iku ora meteng. Nek aku meteng iku digolekno dukun bayi. Lah wong aku gak meteng. Lho ya, bener kan kula ngomong? Kula masih koncoe masih bestine, kok gak konco tak pateni arek iki. Aku gak meteng apa aku digolekno dukun. Aduh, aku kudu ngomong apa nge. Anjene kon iku kedisian. Ibarat setengah beras, setengah ketan, kon iku setengah waras ya setengah edan. Nek jarene Mbok De jamaah iku ya edan iku wong pinter. Loh. Ayo. Basi aku kok lokno edan aku seneng berarti aku pinter. Loh ya, ngelu aku. Sampe doleno wesi sing setengah meter tak keprukno arek iki. Napa to, Mi? Wis kon iso gak iso sebagai koncoku bestiku. Mulai konco SD sampai SMA, kon kudu tak tulung, kon tak dolekno wong pinter. Wong pinter iku nduk kene daerah kene iki koyoke ra ono. Onoke ku nduk Jombang. Ngerti ah? Nduk gone Stikes iku. Terus nduk gone endi iki? Cedeke alun-alun kuwi. Gone kampus iku dosen. Iku kan pinter. Wong pinter dudu iku lah, dudu iku. Iku lah dosen sarjana wong pinter pendidikan. Lah ya jarene golekno wong pinter. Nduk kene gak ono emek Pak Lurah. Terus marung ngono dosen iku nduk Jombang. Kon tak idoni sombeng kon kok. Sampeyan kan takok wong pinter to, Mi? Wong tuwek. Wong tuwek yunem iku wingi cakut mati. Umure 105. Umure piro? 105. Kon mari ngene tak pateni pisan kon. Maksudnya iku ya, nek gak wong pinter, wong tuwek kon jek gak ngerti paranormal. Aku normal, Mi. Aku iku wedok. Ngerti ya? Normal
tau ndelok TikTok kon iku ya. Apa to? Kon ndelok TikTok. Dukun sing mengatasi masalah tanpa masalah. Apa? Mengatasi masalah tanpa masalah. Oh, penggandaan niku to. Apa? Lho, lek cek gak nyambung. Wong pinter gak ngerti. Dukun gak ngerti, paranormal gak ngerti. Aku iki kudu ngomong apa, Cuk? Kon iku tiru aku kaya aku. Yo gak iso mi, aku kok tiru sampean. Wong sampean banci aku wedok asli. Kon iku njaluk pendapat aku dibanci-bancino. Lah aku kok Masih aku banci gak keplek gak congok kaya kon. Buktine bojoku ya nurut. bojomu nurut. Nurut. Ya saking cintane mungkin nurut. Yo perkara disowokno, perkara tak dokono, tak kerek, tak dokono, mega kenek, tak dokono. Aku pengen aneh ku sapa kuwi? Pak Jan niku ngerek dorone ku. Mosok ngono kuwi. Apa bojoku perlu tak kerek kok dorong ngono ku? Kugruk ngono. Aja bojomu Dik sing kok kerek. Sapa? Gulumu canyaken tampar kereken njek bongko kon. Lah jaremu man dikerek di. Wis, aku ngomong ambek kon ku dataran tinggi aku. Terus, Meneng. Sing penting kon kepengin rasa nurut sih. berarti aku kudu meneng. Meneng. Ya, tak meneng. Bre, Aku pokoknya aku meneng. gak budrek untung-untungan aku duwe kanca kon niku. Meneng. Iya. Diam. Tak ijone lho kon. Tak celono dukun kula niki keplek. Ya apa ku kanca kula. Pak Dukun. Yo nandi rek dukun iki mau tak kandhani nang rene iki lho. Nandi dukunku iki mau. Loh, Mbah. Cek koseko, Mbah. Ya Allah, Mbah. Koncoku iki lho. Ternyata penderitaane padha karo aku biyen. Disembranakno wong lanang. Isok gak isok kudu sampean tulung. Ndi bocah? Iki. Ndi? Iki lho. Ndi? Iki lho. Wah, orane areke ngono Mas. Iki jimat. Apa iku? Wah, kata jebandolan kata cuek. Berkat iku. Oh iki lah. Iku lho, Mbah. Blah, sablah, rene. Mata wadah kayak codot. Iki penderitaane kaya aku, Mbah, biyen diremehno wong lanang. Awakmu iku biyen tak kei ndongaku. Kok kae donga mbek kok kae jimat. Terus piye? Bojoku saiki nurut. Nurut. Saiki iki. Saiki ganti keplek kok. Sini ya. Hei. Aku gak ngene kok. Aku dhewe ya. Aku sih manusia. Hei, Dok. Oh, bijak matane. Wis karo kancamu rambut dhewe. Hei, Dok. Dok, hei. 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 Aku nyeluk awakmu. Oh, sampe nyeluk aku. Iya. Lah wong aku jare kok kon meneng ae kok. Kau siapa? Iki kancaku iki. Mek wis ketemu dukune ngomong. Lah bang aku mang jare kok kon meneng ae. Maksudnya kon mek tambah ngomong tambah ngelundasku. Saiki mek ketemu dukune ngomong. Wah, Aku ngomong. Ngomong. Aku ngomong. Sosok wedi aku. Ngomong. Loh, Iki piye iki lho karepe iki lho? Ngomong kon tukon ndi? Waduh, kacau. Aku ngomong piye? Aku tulungan kaya mami. Aku tulungan. Cek dadi banci kaya oh kok dadi banci.
Aku tulungan kaya mami duwe bojo nurut. Aku tulungan kaya mami ndek bojo nurut. Kon nek gak gelem tak gebuki kon. Kon nek gak gelem, oh tak gebuki kon. Nggih gebuki. Gepuk. Ya ya. Ya. Hei, mana? Sik gatel. Mana? Gatel iki. Ayo mana? Jejek kok jejek yuk. Aku wong soge. Piro biayae tak bayar. Ya ngomong to. Ngomong. Ngomongno aku. Ya kan ku tak lagi ngomong. Lah kok mengkerik? Jarno. Lah apa, Bah? Miye mendolo. Aku tulungan, Bah. Awakmu njayo tulung aku kena apa? Kene, Bah. Iki dukunku. Hah? Cocok ambek lagune sing terkenal biyen lho. Lah iya iki. Sing kaya iku lho. Awakmu lho kena apa? Aku ta? Heeh. Aduh. Bah kato. Awakmu kena apa? Mbah Dukun, tolong juga saya yang lagi mabuk cinta. Apa? Kok langsung nge-rap? Ora. Ngarepe sik, burine sik. Kan kalah karo bojomu. Iya. Berarti kowe iki wong wedok sing gak tau wedok. Lho maksude lanang. Ngene, sampeyan aja sembarangan, Mbak. Dadine sampeyan iku aja sembarangan, Mbak. Sampeyan iku dadi aja sembarangan. Alam fuwe. Mi. Apa yuk? Iki mandi gak? Mandi ku dukun terkenal kok. Hah? Lho. Iku lho Mi ya. Sing koyo sing tak nyanyekne ku mau, persis iku. Kayak penyanyi alam gaib. Rumah demit aku. Nek kon temen-temen diajar bojomu. Tak kei donga. Tak takok jimat iki kenek tagak. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah, arek iki kena ditulungi tagak, Mbah. Kenek ta, Mbah? Kenek ta, Mbah? Loh, Kenek cangkemku. iki kok iso muter-muter, Mbah? Apa sebab iki iso muter? Sebab tak umetno. Ada Mbah Dukun. Keduwuren. Piye? Ada Mbah Dukun sedang mengobati pasiennya. Apa gendeng ke? Kondom katana. Konon, lapo kondom wekmu cilik tau gak kondom coplok. Aku seneng kondom kok. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sakitnya kerak apa? Karena diguna-guna. Kerah bedes. Paribasane iki ngene iki paribasane. Karena diguna-guna. Pit kopat kapit, Mbah Dukun keleleken demit. Baca mantra. Baduk. Baca pit. Mbah Dukun baca mantra. Ambil segelas air, pasien langsung disembur. Kelagepen yo kowe. Kacu. Sampeyan kurang ajar. Kapan aku bales? Aku dhewe kok semprot. Tulungan koncoku piro biayae gak masalah. Oh iya wis, iki wong soge. Ini Dok. Nanti apa Pardi meng? Bismillahirrahmanirrahim. Lho, lah jimate ndi, Mbah? Ya kok sih mune bismillah kok jimate pedongon.
Bismillahirrahmanirrahim. Kok sik aduh. Ya kok kanen. Katu. Bah. Nyuwun ngapunten nggih. Niki jimate sampean. Iki ngono apa sih? Entong. Kon kudu muni jimat. Jimat. Iki urut jimat. Apa sih iki? Jimat. Apa? Jimat. Apa? Jimat. Kok entong jimat. Katu. Iki urut jimat intil-intile ulah naga. Intil-intile ulo naga. Iya. Mosok intil-intile ngene. Gede aja nulonaga kan gede. Gede ya. Wis nurut ae kon. Sing ndelok intil-intile. Nek iki dicekel cek Cek. ya, enek dongane. Dongane. Bang tut. Ayat kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Dongane ya ate ngremo ngono Mbak ya. Iya, Arek iki gak mudengan wong arek iki bento. Balen ana maneh Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut. Bang tut. Ayat kolang kaling. Ayat kolang kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut dianggap maling. dianggap maling. Ya. Apa Mbak? Wah, Enek batu hitam. Tulungan. Sik. ayo apa lo? Apa iki, Mang? Bang tut. Ayat kolang kaling. Siapa? Oh, ngono ya. Paribasane ngono ah. Ngono paribasane ngono ya. Paribasane ngono. Lah jaremu paribasane ngono. Langsung bang tut. Bang tut. Aja kowe lagi. Sampai lu. Sampai lagi. Mundur lu. Jaro. Jaro aja keping botone. Son. Uang Pak. Kemana ngono? Ayo, muni. Muni. Pokoke gak titis iku pelek rai lho. Ngelayang kan. Aku ya gak ngomong, aku kena. Ayo. Ayo, mulai. Gak ada diapa lo. Kadek bismillah ta, Kak? Iya. Ngarepe Bang Tut ya? Oh, kesuwen. Iya. Waduh kacau. Jarene iku Mang bismillah dhisik. Terus Bang Tut apa? Kancamu dengkak ngene iki. Anjane bento sampe kudu sabar. 50 juta lho. Bang Tut. Ayat kolang kaling. Cocok. Terus piye? Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut? dianggap Kan awakmu dhewe tambah sing ngentut iki, Mang. Awakmu dhewe sing ngentut. Iya bene. Siapa yang ngentut dianggap maling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya. Isa. Wes, tak tinggal nang sanggar Pamudyan. Ayo nak. Ya, Mbak. Tak tok. Dukune lucu ya, yuk. Iki engko Hati-hati, iki pusaka gak ana tunggale. Iki ndarekno bojomu nurut. pokoke iki engko nek rasa teko Langsung keplakno cangkeme.
Lho, kok lek lara piye ayo? Gak ngurus. Kak yo malah nambakno. Sing penting nurut. Wis masak kon. Lho, kowe masak. Aku gorong masak. Masak sing enak nang buri, engko nek mari masak tak paringi. Ngono ya, Mas. But. Jimatmu iki lho. Lho, Lah apa mbok buak? lagi aku dirangkoli. Aku kan yo Kon nek adang gak usah mbok dudu-duduno wong ateng nang buri ae lah. Bang tut. Hah? Bang tut. Oh, ja. Ja. Oleh-oleh kon gembul nyambik iku ya ngono iku. Lah apa? Tak tambah pokroh. Kosek. Yo. Akar kolang kaling. Ya. Bam. Tuh. Enak Bang BRI, Bang Mekar iku lho. Iki ngono ngene lho, Mas yo. Apa? Mamiku kan takon aku. Iya. Gak bener aku ngomong. Takon aku. Iya. Iki aja dicolok. Jare nyaluk bojomu nurut. Oh iya. Tak suwai raisku kon kok suwen. Bam tut. Kelapa. Jane lapo? Lah iya. Loh, Akar kolang kaling. ayat kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling ya. Ate gendeng iki. Pintel lu. Iya, bagus. Sayang, Apa, Mas? kamu kok cantik. Nah, kene ayu matamu picek. Kalau bojomu, Oh iya. Gak sulit. Hah? aja gelem. Kon, jual mahal. Aku gak gelem ambek kon. Pegaten kayak iki gak apa-apa ngono. Lele aku dipegat Lho, temen. meneng ae kayak iki nurut ngetes iki lho. Aku dipegat temen. Wis gak kok mek dipegat temen tak rabi gak apa-apa wis. Kon iki lah apa melok kon iki. Sayang kangen aku. Aku tidak bisa. Hah? Aku tidak bisa. Aku Tuku kalep anak kon jare rangen. kau tak idoni kon. Ayo. Wayahe. Ora kadek waya-wayahe. Kelonono iku, mami iku. Hah? Kelonono mami. Iki. Ojo ngolon-ngoloni aku. Mulane iki lho padha karo ngelani kompresor aku lan. Ayo, Dek. Sama cinta. Aku cinta padamu. Sayang. Ayo, Abungan mami. Hah? Abungan mami. Iki ta? Iya. ayo, ambung tak tonyo ngelontok raimu kon. Ngambung dengkule, ambung dengkulku lak diambung. Hah? Ambung dengkulku. Ojo gak sopan. Sopan. Ayo, Dek. Ojo. Sok. Lho, kok ngango kon? Kaya mang lho, So. Sopo kon? Kaya mau ndi duwe. Ayo, endi duwe? Kala tak kei kesempatan metu mau ndelek duwe. Korene duwe. Korene duwe. Korene lho, korene duwe. Sangkas darku nang pecah. Korene duwe. Oh, sik ta. Kon mek gak oleh duwe tak pateni saiki gak ngenteni meneh. Korene duwe. Korene duwe. Ditutuk maneh, So. Ya wis itoke men cepret-cepret neh. Ayo korene duwe. So kok mang kon mang. Sopo kon gak kenal. Lho Ayo duwe ndi? sahabat sayang. Duwe ndi? Sik Duwe ndi? sik tak wacane, So. MBG lho. Mas Balil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah tukmu. Kuale nutuke. Kok ditutuk bongkote iki lho. Ayo duwe korene. Duwe korene. Ser. Kon tibae ganteng-ganteng rokokan Hammer. Ayo. Rokok ilegal kon kok gawa kon. Ojo dituduhno. Korek tak buah. Gorele. Aku gak tuku korean. Gara-gara korean aku dipegat bojoku iki. Ayo korene duwe. Bismillahirrahmanirrahim. Ndonga apa kon? Tung. Tung apa mang? Sah. Aku gak kenal kok. Apa kon kate maca apa kon? Fokus. Cari Mail konsentrasi. Konsentrasi. Fokus dan konsentrasi. Tatap mata saya. Tidur. Mlebu kok.
Bismillahirrahmanirrahim. Tung keripik ahoy. Tulang bawang. Bojoku ngelirik langsung matang-matang. Matang-matang apane? Matang-matang apane? Rungokno sik ta. Gaspol ndangak. Digaspol ndangak. Pani apa katanya aku? Lho Mas. Mas mantap. Ya. Mas apa? Mas apa? Cintai. Apa nih cinta? Ngene lho ketok ngene. Mas, aku udah ditinggal Mas. Jangan kau bilang cinta kepada aku. Kenapa Mas? Karena aku adalah Arjuna yang selalu menjaga cinta dan kasih sayang. Mas, aku mencintai. Tidak. Aku. Balik no jimatku. Kose. Mau kose. Kose so. Balik no. Kose so. Aku nyuwun jimatku dilu ae. Kose so. Lho bojoku sing anut maneh. Bojoku kait nurut lho so. Alah aku Bojomu nurut. Nurut. Bojomu. aku sing kalah. Apa kalah? Iya. Manggung lo. Kok niku. Aja mulane aja saenakmu dhewe. Sik ta, ababmu gak enak. Lho, masa Siapa ya? Cek. Oh iya. Piye? Aku saiki dianiaya bojoku. Dianiaya? Nggih. Saiki. Nggih. Syukur. Nek iso tak Aku yo kalah mbek bojoku. Kamu kalah. Syukur. Nek Saiki ini, Rek. Ya apa? Tak balene dawane. Aku tambanono. Tak tambani. Iki ya opo iki? Kamu ngono Rek. Piye? Apa kon? Ini. Mentang-mentang wani-wani mbek wong lanang. Ayo anu to saiki. Panas, Bang. Paras. Ngono. Kon ya apa? Oh, aku wani mbek bojoku saiki wisan. Kowe wani? Aku sih. Kon kalah. Kon kalah kon. Alah. Jayanya ora aku. 2-0. Saiki kene, Jo. Hei, kelompok. Dadi. Menang. Ayo ke mana? Ayo. Ayo. Lu kote main.